Sing jalan yo awake. Heeh. Hah? Iya, Mas. Aku kaya coba janji nang. Ada ya. Babur, kita ini mau nasi gue aku. Oh, HP rak gue. Gue sih gue ini jantiri banget tak. Aku duit kanca. Aku duit kanca kok kiri banget. Babur nomormu piro? Nek butuh aku moro nek kok Kang. Ngono ki ta. Wong butuh ya moro pejabat kok. Allah pejabat kok Pak. Jabatan teras. Pak sayur kok ngono. Sing butuh wong nak umur panjang sing mau sapa? Bapida. Besok tanggal 18 main di Kalimantan, jur tanggal Selawe, melu kan melu, Balikur, anu Trogomilon, icu-icu, ya lagunya terbaca sih udah ditayo, super power tuh, udah penak indah pokoknya lagi rakyat ya Pak Bur ya, bayarin pondok, pengakuan, cerewet, ayo terbaca biasa. Bapak apa mas? Bapak cocok? Eh, ini BC. Iya BC, apa? Bapak cocok. Sampean apa Pak Pur? Pak Pur, sampean nih, sampean apa? Ya waduh. Waduh, bapak cocok. Iya lah. Aku sesuai arep gawe grup. Apa? Asui. Apa kuwi? Asui. Asui Adol Suara Yogyakarta. Asoy. Nek kepake, Pak jenengan iku lak asoy to, Pak. Ha iya. Oke, guguk. Heeh. Ya. Kowe ngerti tegese Purwanto? Ora ngerti. Pur wedhus wato kuwi kawin, lan Purwanto kuwi wedhus kawin. Wis kawin. Heeh, bola-bali kok kompak kae. Ayo. Cucetno. Susune lanjut ganjaran botol. Oh. Terlalu ya iki. Kowe duwe wani. Lha kok kowe sari kok kowe saiki. Ora, aku iki masih anak-anak. Wes iki sampeyan nang perawat kuwi lho. Hah? Perawat mati jompo. Oh tidak, saya tidak kuat. Tidak kuat aku tidak kuat. Ayo Mas. Ayo ndak kuat nek dhewe ya. Ayo lare ya. Tarik wae yo yo. Ayo. Thank you.
Thank you.
Yuk, yuk, yuk.